Alah bocap tai, tukang cap tai ini. Sobos ki ngono-ngono. Bu. Kayaknya bener Bu, bangke Bu. Lah delokan kono. Ayo didelok to Bu. Sik. Ndang ayo. Ayo wis disial. Nyapa ke? Nyapa. Nyapa kuwi? Enak apa? Nyapa. Iki loro-loro ke tak penyakit tak Kok ya? foto tak kinternya kali. Kelebu, Bu anakmu apa-apane kelebu. Ki kebendurusi pakmu kayak penyakitnya bilang men. Alah, kotai. Oh, glok. Glek. Ah. Alah bocap tai, tukang cap tai ini. Sobos ki ngono-ngono. Alah, potai kowe gila. Dikira lah. Tapi udah demek kuwi. Kok kowe bodoh ram. Jane ku blok. Manu. Kinternya kali sik. Gak, glok. Apa cap tai iki tai. Ora percaya aku iki kaya. Wele ndongamu apa jali ndongamu apa kaya. Asyhadu an la ilaha illallah. Alah ngono ta ya ora mandi. Apa ngono ta ora mandi to. Kaya